Wah, cek isuk letonge ya wis resik kandange. Tangi turu lagi mang peh jan wis diatasi karo Ibu Novita. Asli diatasi tenan. Arep mogo nyandi iki? Ditokne ben kena sinar matahari. Batin karo mogo ning pasar. Ojo to, sik to. Tapi ya ora apa-apa, Dik. Sing pokok cocok regane minat DM. Lho, pokoke panggah cocok minat DM ki barange. Iki posisi hamil ya? Hamil 7 bulan. Wah, hamil 7 bulan lho. Surat yo ada. Surat ada, komplit wis. Komplit wis surat-surate. Apalane rono. Iki barange pah jan mening dawa. Barange